wonten warga salah satu dusun sebelah niku. Niku kan intine kan rembakan jagung-jagungan niku tekesan kalih makwonipun ugi. Lah terus damel napa niku warganipun niku pengen damel kolam. Ngoten. Lah kolam niku karepe Pak Wo kan napa niku kersane masyarakate niku berdaya. Mandiri piyambak ngoten lho. Kanggo nyukupi. Nggih. Lah sareng kolame niku pun didamel. Lah niku isine iwake sing dereng wonten ngoten. Terus kula suwunke tenggene napa niku RT sebelah dusun. Mboten dusun mriku, tapi sebelah dusun niku. Ya akhirnya diparingi. Loh, lakon niku kok napa niku maksudnya kan walaupun prosesnya niku panjang rumit juga nggih Pak D, tapi kok nggih kelaksanaan ngoten lho Pak D. Nggih. Dan niku napa memang dari sing kuwasa niku memang diparingi kemudahan ngoten. Lah nek umpami diparingi kemudahan sing kados ngoten, kira-kira kok saged ngoten lakone kula sak kanca niku pripun Pak D? Nah, iki ya ngene ya. Gawe kolam wis dadi. Iku rak ya iso ana banyune to. Nggih, sampun. Lah banyu ki mang kok iwake ki durung enek kan ngono. Nggih, ceritane iki. Nggih. Iwake ki urung enek, eneke banyu. Banyu ki mau. Dadi kan jenenge disekno kolam. Ibarate banyu ki mang banyu ki supaya apa le? Banyu ki nggen bening. Lah lakon-lakon ki kok rumit ning kono, Bang. Supaya nggen bening kuwi ngilingno sapa le? Ngilingno karo awake dhewe sing ngerti. Nek lamun awake dhewe kuwi mang iso beningno banyu ki mang. Ibarate diuji kaya apa iso ngisi persoalan. Ngisi persoalan iku mau ya kuwi mang persoalan elek ya iso disiape. Iku mang tegese iso bening. Lah nek banyu ki mang butek berarti ora iso ngisi persoalan sing elek. Lah nek ki mang iso ngisi persoalan sing kira-kira persoalan elek iku berarti tak anggap padha iso mbeningno banyu, mbeningno atine awake dhewe lan pikirane awake dhewe. Lah engko lamun wis bening, lak mesti rak seneng toh wong-wong ki mang. Bening tegese iso urip rukun karo lingkungan yo apik, lakone yo apik, duwe niatan yo apik. Dadi urip iso tulung tinulung kaya sing mbok lakoni mau-maune. Iku kan wis lakon apik kan ngono. Iku wis padha ora ketang piye wis iso bening lah cara banyu ki wis iso bening. Ora nek terus elek malah ditambahi dipaidu ki ya ora. Wong ki elek ki wong wae Gusti Allah kene mung sak dermo ngisi dhewe. Nggih. Sak dermo ngisi. Kon ngisi sing bening. Bening Ki balik ning gone awal lakonmu nalika kebingungan. Carane wong apik nggawe apik ki piye le? Awal mulane ki apik nggawe apik ya kuwi dikeki persoalan ketemu karo wong tuwa nek ngetro ning Surabaya. Nggih. Surabaya ki rak ya adoh. Nggih. Lah kuwi mang apik nggawe apik kan melalui proses sing kira-kira rada dawa to kuwi. Nggih. Rada dawa. Mangkane sampe iwak kolam digawe ngantek iwake urung enek gawe dhisik. Tapi Allah ki tetep memudahkan. Mbah piye-piye carane ndelalah wingko ya sing ngerteni wong sing wis kira-kira duweni sifat tulung tinulung utawa lakon apik. Ngono ki rak ya kolam ki rak ya dikeki iwak tanggane lah iki. Nggih. Lah kaya ngono kuwi dadi malah niku anu Pak D napa sing paring niku anu tiyang tebih dusun. Oh, lah iya. Lah niku waktu napa niku kula suwune bibit ikan niku. Niku malah ditawani napa kan nyangka napa jambu sekalian. Maksudnya mangke toyone sing budhek mangke saged dienggo siraman anu.
siraman jambu. Nek jambune ngrembaya saged uwoh kan saged damel pemasukan ngoten. Tapi niki dereng saged nyangkok. Saged nyangkok. Maksudnya kok napa niku? Lah niku memang lakon niku memang pun kegiring ngoten Pak nggih. Yes, kegiring. Berarti awak dhewe niku namung mengalir ngoten ikuti mawon nggih. Iya, dadi kan beninge banyu ki mang. Akhire beninge dadi beninge banyu ya dadi keayemane awakmu. Merga apa entuk pitulungane wong sing wis duweni kolam, duweni bibit iwak ditulungi. Berarti ora bingung to? Nggih. Lha merga panane ora bingung. Sakderenge nggih bingung. Lah ya saurunge ke bingung. Lah gandeng ki mang enek wong sing bening atine. Bening atine ki ndi sifat tulung tinulung terus akhire kolam sing ora enak iwake kemang diiseni karonan wong sing bening atine kok malah dikeki apa le kon nyangkok dikeki cangkokan pancene apik kemang nggen supaya iso ditular-tularno supaya wong kemang nggen iso eling kaya wong sing bening atine ya kemang sing maringi iwak dinggo isi kolam kosong enake banyu tok mang ngono. Iki wis kokono wis kodrat. Awake sak dermong lakoni. Program lah kuwi nek mbok program kaya apa program nganggo akal. Nggih, awak dhewe niku nggih. Iya, nek kira-kira ora di nganu karo sing kuwasa, ora di ubengno sing kuwasa sampe nganu ki mang ya ora enek isine. Nganggur gagal. Gagal. Contone kok gagal ngene. Nggih. Wong loro ki umume rak ning rumah sakit to. Nggih. Rumah sakit kuwi anake kan sing tukang apa ngobati wong loro ki dokter diupayakno supaya mbuh nggen penyakit mari. Tapi nek ginarise kok kono kuwi kodrate wong kuwi kudu rampung uripe ning kene. Ya tetep panggah mati. Karena lakone ngoten nggih. Iya, kaya ngono kuwi. Ora iso dokter terusan kira-kira nambani wong loro mari ki ya iso, tapi nek wis kodrate kok kono, apa iso nggek nyawa? Enake ya mung trimo nulungi. Nggih. Kan ngono. Wis kaya ngono kuwi.